Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 4 nyelehno sebab. Sebabe langit bumi saisine wujud. Sebab Gusti Allah kang mujudno. Nomor 5 nyelehno syarat. Syarate kang bisa mujudno langit bumi saisine kudu kanggonan sifat wajib 20 kang dadi syarat. Sifat wajib 20 kang dadi masrut langit bumi saisine. Kon keterangannya nomor 4 hukum akal nomor 4 nyeleno sebab. Dele nyelehaken iku masrahno. Dele utawa meletakkan sebab langit bumi saisine wujud iku sebab Gusti Allah kang mujudno. Dadine nek keterangan niki kula urut berarti kabel iki sapa sing mujudno? Nah ngono. Lampu dioda, lampu Philips sing mujudno. Ah nggih ancene tauhid e. Nggih, macam-macam mobil go embong sampak kula karo jenenge. Sapa sing mujudno? Allah. Nggih, Allah kabeh. Ana barang donya sing mujudno dudu Allah. Mboten enten nek didelok teko keker tauhid. Tapi nek teko syariat, sapa sing gawe bangunan? Ya Pak tukang, wis ngene lho. Sapa sing gawe kelambiku? Ya tukang jahit. Iku wau syariat. Sapa sing apa adang iki mang? Ya menungso. Ya wong ya. Iso beras dadi mateng lho. Ya ibu arek-arek iku mangadang. Mari ngono, apa sing garai benter iki ndelok tulisan jelas nurut pelajaran syariat. Sing garai benter iki. Nah, lampu didelok teko tauhid. Apa sing garai benter iki? Boleh ketok jelas iki? Nggih, Allahu nurus samawati wal ard. Allah iku madangi 7 langit, 7 bumi. Loh, melok tauhid. Tapi syariate apa sing madangi situasine langgar iki? Ke lampu. Adong ya. Lah sampean cek semerap nek gak ngaji tauhid gak ro bedane, pian. Anjene tauhid iku nywijekno, nyejeno. Ejeno. Kaya kula ngeten iki muruk tauhid. Kula kan gak iso. Lah sing isokno sapa iki? Allah kabeh. Sampeyan ngaji tauhid gak ngarah makrifat, nurut tauhid. Kok gak dikeki ambek Allah. Allah sing ngekeki. Kaya ngoten, arek bodoh di sekolahno, umume cek dadi pinter. Sapa sing minterno? Oh, ngono nggih ya. Kira-kira saged ta nitik kaya ngoten niku. Lah nek ngono pertanyaane, nek Lombok pedes sapa sing gare pedes? Wah, ngoten. Sampeyan kondo ambek kanca-kanca. Aku lho ngaji tauhid rek. Lombok iku gak pedes ngono. Nek asline wong ngomong. Berhubung sampeyan dhewe ya cek gak kontras ambek kanca, pedes saiki. Ya pedes wis ngono wae. Dasar sing diceklus Lombok mung suwe tempe njos. Iya. Ambek jajan sing gak atik klamben. Ote-ote, ya aja sampe mangan godhog gedang ambek Lombok. Sapa iki? Ana ta mboten mangan godhog gedang ambek Lombok? Ya muga-muga gak ono. Nek ono lak kebacut mosok apa godhog gedang kok ambek Lombok. Mbok menawa. Niki wau para jamaah nyeleno sebabe langit bumi saisine wujud iku Gusti Allah kang mujudno. Allah sing mujudno. Ya kabeh uget-uget.
mari ngono gurem merutu tengu. Ya mujudno Allah kabeh. Mari ngono gawe sepur. Mari ngono gajah gunung kaji adoh mari tengu langsung bagas. Nggih gunung. Nomor sekawan sampun. Nomor gangsal nyeleno syarate kang bisa mujudno langit bumi saisine kudu kanggonan sifat wajib 20. Maknane ngeten, sapa ae gawe langit bumi saisine oleh nggih ya. Kula gawe oleh, Pak Ses gawe oleh. Tapi kudu duwe sifat 20 sih. Sifat 20 bae sapa? Nah, mangkane jamaah kene gak ono sing gawe lemah. Isane ngicaki, macul, nguyuwi, apa maneh? Nanduri. Nggih ya. Gak ono sing iso gawe lemah niki nggih ya. Polane gak duwe sifat wajib 20. Lah sampean duwe apa? Mokhal 20. Mangkane jamaah mriki gak ono sing gawe lemah blas ya. Langit ono sing gawe. Mboten selamanya wong Allah urip sampean yo apa? Mautun nggih ya. Makane gak esok gawe langit bumi saisi ya pantes. Bener. Pun nyeleno syarate kang bisa mujudno langit bumi saisine kudu kanggonan sifat wajib 20. Kang dadi syarat sifat wajib 20. Kang dadi masrut langit bumi isine. Masrut itu yang disarati. Lah syarate kudu duwe sifat wajib 20. Lah hasile yaiku masrut. Ana aksi, ana reaksi. Ya kaya ngoten niku para jamaah niku duwe akal iku. Nomor 1 wau, sapa ngaji sifat 20 duwe akal. Tengerane nomor 2 kudu ngaji mokal 20. Nomor 3 kudu ngerti hitungane sifat wajib 20 ke zaman biyen sampai besok tetep 20. Duwe akal ya kudu pancet ngono ngajine. Nomor sekawan kudu nyeleno sebab sampean gak oleh nentang Allah, sampean pasrahno Allah. Sing iso gawe Allah tok, sampean aja melok-melok. Nah, iku hukum nomor 4. Nomor 5 syaratnya sampean kudu duwe sifat wajib 20. Padahal kabeh iki hak duwe sifat wajib 20, paling manggon go mokal 20. Pertanyaan, monggo. Bapak Ibu, nggih. Tadi Pak Agus bilang nggih. 7 langit, 7 langit nggih. Apa itu? Terus pundi niku jambarane setunggal niku langit setunggal. Oh. Nggih. Nggih. Gusti Allah nggawe langit niku kabeh 7, ketepaan iki nomor 1 iki. Iki lho sing ketok. Bumi sing sampean panggone ya ketepaan nomor 1. Setiap perbatasan antara langit 1, 2, 3, 4 pasti ada makhluk. Malahan go Isra Mi'raj wis kula terangno. Nek kapane langit 1 sing nganggone iki, langit 2 sing nggone iki, langit 3 sing nggone nabi iki ana kabeh. Berarti langit kabeh 7. Cuma sing nata kono dekat dengan surga. Secara syar'i swarga kono dekat dengan penghunine, termasuk dekat dengan lokasinya Nabi Ibrahim. Kenapa seperti itu? Karena Nabi Ibrahim ngaji tauhid sing moro Allah. Lah sampean yo ngono duduk nabi, duduk rasul, tapi nek sampean ngerteni sifat wajib 20, nggon sampean gak ado ambek swarga. Walaupun ngaji tauhid gak perlu jagakno swarga. Swarga iku elek. Mene buku sampean buku Allah tidak gaib pun kula tulis. Wala tatibul jannata illa biru yatika. Gak apik apa sing jenenge swarga kabeh 8 gak apik kabeh. Illa biru yatika sing apik iku ndelok Allah. Bisa. Sing apik ku makrifat nang Allah, gak perlu apa swargane. Makanya sampeyan ngaji tauhid aja atik arep-arep swarga tambah kelangan, Ben. Sampeyan tambah kelangan temen arep-arep. Makane akeh wong kelangan iku mergo kok ngaji jagakno swarga, engko ceramah jagakno swarga, sembayang witir jagakno swarga kabeh.
Jadi boleh gak oleh, boleh kelangan. Itu pertanyaan satu. Kedua, pitu bumi nggih pitu, langit nggih pitu. Itu yang dimaksud maknai iki alwama mulima maina niku jenis. Oh niku ta. Oh tijun ya. Oh mboten iku lak grupe nafsu. Cuma memangnya akeh iki didominasi pitu. Awak sampean terdiri dari pitu. Mata cangkem kuping tangan weteng kubul sikil. Dina kabeh pitu. Ya. Mari ngono Quran isine pitu. Syariat tarekat apa jenenge? Iku apa? Fikih, tauhid, doa, dzikir, nasihat, hukum, al amru bil ma'ruf, wa nahy 'anil munkar. Sampeyan ngaji pendak Sabtu ya termasuk pitu. Gusti Allah nggawe langit pitu. Gusti Allah nggawe bumi pitu. Didominasi niku. Ya gak kabeh aja ono maneh niki. Pitu. Lah, termasuk kula kalih sampean nek nglakoni poso ya iku benika posone mata, cangkem, kuping, tangan, weteng, kubul, sikil. Pitu. Kenapa seperti itu? Sampeyan aja lali. Nek sembayang kudu nggawa ilmu pitu. Kula wacane sampeyan titeni ae. Nomor 1 syariat, nomor 2 tarekat, nomor 3 hakikat, nomor 4 makrifat, nomor 5 ilmu yakin, nomor 6 hakul yakin, nomor 7 ainul yakin. Wong sembayang sedang asik-asike sembayang, iku ilmune kudu 7, adapun lepas teko sembayang ilmune 4. Sampeyan lepas teko sembayang ilmune kudu 4, tapi sedang asik melaksanakan sholat kudu 7. Mergo awak sampean terdiri dari 7. Bumi sing sampean panciki kabeh 7. Sampeyan delok mendukur bebas, dibebaskan oleh Allah. Ndukur iku kabeh 7. Nah niku nafsu kabeh ya ana pira? 7. Ya, amaro, lawama, mulhima, mutmainna. Nah, lha ngono ya radhiya, mardiya ya. 7. Kenapa seperti itu? Iku intine nek sembayang ojo sampai gak nggawa ilmu 7. Awak sampean ya kabeh 7 nyacak dijupuk situk gak dadi wong sampean. Gak sempurna. Contohnya sampean mata, cangkem, kuping wis 3 iki sampean milih dijupuk situk. Nah, ya iku tandane gak dadi wong. Ya. Pemberitahuan pada jamaah YouTube, beritahukan kepada khalayak ramai bahwa sembahyang ilmune kudu 7. Anda semuanya nggak dikasih tahu sama para ustadz, para guru, para kiai. Ya kebetulan aja malam hari ini Allah memberitahu lewat sini. Tekap para jamaah nikulah terangan sing kula sampaikan. Insyaallah beberapa hari ke depan kita akan berjumpa lagi dan nunggu jadwal. Karena jadwalnya antri. Nek biyen duduk antri, santri. Ono asan antri. Ya, biyen. Nggih. Apa? Menawi ngimpi kepanggih. Anu subur niku ya napa, Pak? Roe niku bener-bener marani sang ngimpi napa? Nggih, roe marani. Contohnya jenengan ngipi kepethuk mbah misalnya. Iku ada dua kemungkinan, ada lebih baik, ada negatif. Ada positif, ada negatif. Nek menghadapi sampean orangnya segar, orangnya wajar, itu berarti dodono alam kubur enak. Kondo mek dikei firasat tok. Nek kok kono mang gak karu-karuan ya penuh delokane kok lesu. Terus apa ngono iku dodono iku alam kubure gak enak, terus alam arwahe lho gak enak. Tapi ana kalane mara sampean diparani ahli kubur iku ya kalane ana sing gondoli yo kan. Ya gak kabeh ku adat kok. Adate gak mesti bener. Nggih, iya. Ya nek sampean ngipi ibu sampean dipekno mati, iku ibu sampean panjang umur.
Ibu sampean jek urip tapi sampean nipekno mati. Iku suatu tanda nurut adat bahwa ibu sampean ku panjang umur. Nggih, ke depan. Ya sapa ae kono nggih ya. Itu emale Bu, napa? Napa? Monggo. Oh, mati ini mati kelelep. Oke. Oh, ngaten niku ta. Tapi nggih boten sedaya ngepek boten soalé roh niku nek wis mati dibebasno jane ambek Allah. Akhirnya ngampir-mampir nang sampean mang. Terutama orang yang sudah makrifat. Berarti reinkarnasi. Dibebasaken non? Berarti reinkarnasi. Apa? Reinkarnasi berarti. Reinkarnasi. Maksudnya? Terus ini mau dibebasakan. Nggih. Terus dapat wadah. Nggih. Niku enten kalane dibebasaken tapi ngerusak-ngerusak. Akhirnya dadi roh gentayangan iku nggih ditokno jene. Dadi roh gentayangan grupe gak enak tok. Grupe mesum-mesum tok. Nggih. Non? Titisan. Oh titisan. Boten netes. Boten contohnya kaya sampean kok donya iki lah akeh wong lahir terus apa iku netes gak memang asli membuat baru. Gak kok Allah netes juta tahun akan datang ditokno maneh. Meneh juta tahun men ditokno maneh wonge garu ngono mboten. Mboten netes. Heh? Napa? Oh kaya mbane. Walah niku, oh niku ta. Oh niku jare wong-wong ku kacang nurut lanjaran niku lan. Biasae. Nggih biasae kok. Apa? Berarti hidup ini reinkarnasi. Maksudnya sekarang ini lurusnya dulu maksudnya. Luruskan perjalanan dulu. Terusaken perjalanan. Boten tiyang niku nek kapanipun pejah, iku nek ketepaan wonge apik lho nggih. Iku roe dibebasaken pancene. Sembarang sak karepe wonge mungkin mulai 40 dina durung mari iku roe cek go omah. Nek lepas teko 40 dina menjelang subuh pamitan. Pamitane ana swara macem-macem sing pikirane gak dikenal nggih. Aja niku. Kok ngoten mawon nggih.